Butuh, joget. Siap, joget. Ayo. Dua. Kepalanya kono. Kepalanya piye, ngature piye? Ngature piye? Dereng kono, joget dhewe. Iki wis kuakanmu. Semuling koto, dereng koto. Aku wis kempis lagi munggah. Kowe melodi. Iki padha mekel. Iki padha. Kabine mesti padakno. Padha ae. Iku apa kok, Bang? Lho. Iki perang. Ora. Ora kok tuku ae lho. Lah piye? Kowe mati ora. Iki perang. Musuh. Kowe wani kowe maju be aku. Apa? Kowe. Lah. Perang. Iki wani ora. Dah. Wani maju. Ayo. Hei. Iki bolon di. Woi. Kowe tere pulo kene. Maksudnya piye, Mas? Maksudnya piye? Ya, Balane joget-jogetan. Sore kene malah ke. Sumpah. Kowe kesempatan. oh, kesempatan. Malu. Ayo berangkat kalau apa? Musuhnya. Bila. Jadi. Musuhnya ditata. Ayo. Bila jadi. Ayo. Bila. Wani. Bila. Wani ngomel. Ayo. Ayo nantian. Oh, tak pakak sepatu. Tak cilik umpatano. Ora gulung damane. Kiplek. Ayo perang. Perang dalane iki bener apa salah? Ya. Dalane sing salah. Dalane kae arep Wah. bisa goblok iki. Terus tak dalan. Dalane iki bener kan salah. Sing ndi? Kowe sing salah. Ayo apa? Melo ning kene. Melane dhewe kowe. Lah yo. Aku ora kok. Lah terus Awan bature. Batur kadal berkah. Ya. Menate gawe sike kulo. Wong Wani ora turu. Ya. Wani yo mundur. Ayo minggir. Ayo minggir. Dua. Ora wani. Ayo, lanjut. Piye? Wani. Ajaran. Piye? Wani. Wani. Ayo Wani. Rombongan. Seberangan. Apa? Ayo. Apa? Kowe. Aku. Iya. Wani. Ayo. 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 Ayo.
Ôi, ya, aku keluarga selamat. Banyak ini. Bapak lo, boleh lo, masuk, boleh. Tinggi gua pilih, jak perang. Mana apa? Mana apa? Yo, ayo. Dia mana apa? Aku wedi. Aku wedi. Orang wedi. Eh. Jangan wedi. Orang wedi. Ayo. Aku, Pak. Mari, ayo. Ayo, mari. Mari, ayo. Mari. Ayo. Apa ini lo goblok apa? Ini malah toprak cilik. Iya. Bocah iki ra tau ora dhewe. Mek toprak bisa ora gelem pangkat. Lho, tenan. Aja duwe ora. Wani. Foto wae dhewe. Musuhe iki. Siti, loro, papat ngono. Maju kabeh. Tenan ora iki. Ojo mewek. Anda ambil kamu. Ayo. Mas yo. Lorene. Hei. Tuan rumah. Lorene. Ya wis ora. Tuan rumah iki. Aku ada mulai tau becek rene bentuk lorene. Rumah. Oh, saya. Kan musuhe. Iya musuh. Musuh. Saiki betul. Alon-alon. Aja nemen-nemen.
Goblok ya. Kowe bento. Musuh. Goblok. Kenapa? Kowe yang goblok. Musuh. Musuh dok. Perang ki ora duwe apa-apa. Isine musuh. Lah saiki kene bakal mateni wong kene panik ngono kok. Musuh. Saya musuh. Woi, Musuh. iki drondonge. Musuh. Saya musuh. Aku disinyok kono ora disinyok. Pala wis kok kalah kok. Iki paham apa musuh? Lah yo. Lah pakai pakai. Kowe tiba mateni paham yo. Tawarai yo. Pakai ono pande. Sapa? Aku kilo nek trimo kowe karo bocah iki lho. Kira, iki lho iki. Ya. Aja kowe ayo. Jago apa jago? Sengger wadah satu sama belas. David. David. Lagi aku. Ora. Ya. Ini delok ruwak kae isin. Kowe delok ruwak kae isin. Kowe ngene iki manuk. Manuk. Coba lho. Salah masuk delok. Aku nek delok nek. Coba deh. Pak durung. Ya aku bisa iso maresno. Yo, wong kowe sak diding. Ping 3 papat. Iya, aja. Tak tambahin. Tambahin. Aku tambahin. Iya. Ini ping papat. Batu musuh ping 5. Ping 5. Yo. Jogi. Ping 5 Kak. Kau sampai pisan lho. Oh, 5. lagi pisan ping kurang papat. Gak ping berapa? Ping papat. Ayo, ada pisan. Terus 5. oh, boleh belum bisa. Oh,
Tuh. Kilo. Cari Pak Peng 5. Peng 5 lah papat nek siji piro? Wes masuk. Siapa? Wes Aku lho, bro. Kowe Pak. Aku ora kemari. Kowe kayak wes masuk. Hah? Alah, wes masuk. Balik. Aku ora kok balik, Pak. Wes. Ya. Oh iya. Oh iya. Ora ning kene jurunge. Sing kowe karepmu. Golek ning gon-gonan. Aja tahu kekon. Golek pagone yang sepit karo ngrampungi peperangan. Sing jebar. Sing jebar sampe nek jebar iso mlayu. Sing sepit. Sempit karo dedet mati. Wes kono. Ndi? Lore megal. Oke, matinya kayak blok iki. Woi, mati kau kowe.